servis. Untung ora enek uang. Lho kok jaran. Gandeng servis. Untung ora enek uang. Mangan tuh ono uang brejel lah yo. Malu aku. Untung kok yo blas ora enek uang. Jan. Setelah tilik-tilik tanduran siji loro karo golek pelanggan. Gandeng servis. Loh, ana bocah cimpling nang kono dhewe ke lho apa lho. Ngopo nang? Nonggoni lombok, Pak. Lah iya, bangeten tenan kok mbok empakmu. Lah kadare lombok kok iso ditunggoni kuwi ape dipangan apa ngono lho. Ya ya. Iya nang, besok nek wis gedhe aja lali nek njaluk sunat nang nggone Pak Mantri ngono ya. Oke. Lah yo ngono, ngomong oke. Besok nek gedhe dadine tak ukire ben apik, ben ora rugi nek wis gedhe ngono lho, Nang. Ya wis ditunggoni lomboke. Lombok kok ditunggoni. Pangan prit ta apa, manuk prit ora doyan kok ya ditunggoni. Wis ah. Lunga. Dokter, Pak Dokter suwira ketok. Mbah, karo aku nanti Rencana aku pe servis lho, Tur. padha. Kuwe menetok dari pendirian. Iya ya, sari. Apa iki abane? Biasanya dokter, Tur. Oh, iya. Le. Loh, tenan Tur gurinem. Loh, bocah-bocah iki ape dulu apa? Ngenteni sapa, Nang? Kuwe kok, Pak. Ya aku. Alhamdulillah nek ngono ah. Berarti aku jadi butuh anak bocah-bocah. Sikile mencugaya terus apa? Lali, Nang. Iki ceritanya apa piye? Servis ki. Ayo, Pak. Oh, apa servis lah ngono kok sore ini kok remangin ya. Ya ora apa-apa. Lah ora nggo sarung. Untung ya Pak Dokter nggo sarung. Nah, Nang, Tur, dinggo sik. Kowe lah ya servis ah. Dadine kuwi ben detail. Wong servis kok. Ya wis emang wayahe diservis jenenge manuk. Nek ora diservis bahaya lho, Nang. Krono aki aku isin kok. Iya, yo. Lah ngono ada izin barang tak cek sik lho, Nang. Engko tiwas di servis, engko barbarane keluhane beda, ora njaluk servis. Pripun, Pak? Jawabane bekakasmu malah jawabane ngene. Aku ora tau diopeni, aku ora tau diopeni. Aneh ra kuwi. Aneh. Ndah mangkane kuwi tak cek sik. Pak apik, Pak. Ayo apik, iki kudune mbok rawat neh lho, Nang ya. Ya, Pak. Lah iki kurang jegrak ngono lho, Nang. Carane jegrakan iku kurang jos. Ora wis kadung jegrak, penak. Nah, iki wis apik iki. Wis karek Wis. cek neh. Jawabane wis pengenah. Piye, Pak? Piye, Pak? Jawabane mang delalah kok. Alhamdulillah, Pak, wis mbok tulung. Alhamdulillah, Pak, wis mbok tulung. Untung ane Pak Dokter liwat. Ora liwat lho yo sak donga lho yo. Mencar-mencor mbok parake. Wes aku tak tilik pariku ya. Yo. Lombokku barang ya waya tilik kok. Diapik-apik, dirawat, waya adus didusi. Waya njaluk sampo disamponi. Ya wis tak anu sik. Pak Patron yo, Pak. Oh iya ya. Diwet-wet lho. Nang nganti ucul nang dalan.
Lho, mbok liwat tok, Pak. Aku, Pak. Sesuk ae nang kowe, aku ape tilik tanduran no. Sesuk ya, diempet sik, diopeni sik. Arep servis malah gagal. Alhamdulillah, ijeh payu aku sunat. Loh, tanduran iki ketoke wis tak giat. Abuk 3 ton. Sempret anggere esuk. Kok ya kaya ngene ora nyenengno ati babar sepisan ki jane lemahe apa emang umurku nek wis tuwa emang kudu ngene ya. Gumen aku ngrasakno. Surak beres iki are. Ketoke nek masalah abuk iki wis tak get. Kowe kok koyo ngono ku lho, Mbok. Modal kowe iki ora dhuwit ithik. Plastike, cirmu anggere dina gawekno nang wong-wong. Mbok yo sing apik sithik no ya apa ora iso lho. Koyo perkara lemah yo. Iki nek lemah terpaksa aku sesuk iki nang nggone Mbah Kersa iki. Dukunno nek emang lemahe berarti yo perlu golek-golekno uyah. Nek perkara abuk wis tak get wis ora iso dienggo-onde pokoke masalah musuh aku. Aku iki dokter bayaran gede kok. Tuku abuk piro sih regane abuk? Ngenyek wong kowe khusus wae. Ayo, kok bengi kudu dhuwur-dhuwur. Janjir alemu sesuk tak babuti nek. Lombok angel le tutur. Alhamdulillah le, delokna le. Tanduran lemu-lemu kok ngene, sesuk ra yo iso ngedono truk ordeler ya, Ju. Sesuk lak nek panen gede nak aku iso servis neh, Bu. Lah. Lah servis apa le? Kok servis ae masa motor piye le? Kan wis duwe gawe. Karek servis urung. Ku mau servis sunat. Iya, betul. Sing nome Pak Haji Sarimin Pak Calak kae. Betul. Keliling servis? Betul. Lah, njalukmu nang kono le. Betul. Berarti sesuk goleki iki rono. Pak Sarimen niku gak usah goleki, Bu. Karek ngenteni nang ngarep omah, ndekne wis mubeng-mubeng sak desa. Biasane ku lho, Bu, sing ngliwat sing ngabane cleaning service. Pak kuwi. Oh ya. Cuma bendina rono kuwi. Wis le yuk keliling-keliling rono lho le. Miliki tanduran. Sapa ngerti dadi tenan iki kok.